Kelajengaken sambutan ingkang kekalih inggih menika sambutan saking pengurus NU Ranting Kembang Sari. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Muhammad Sururi kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal 'aidina wal faizina wal maqbulina wal maghfurin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, linangkung sohibil karomah wal fadilah wal barokah, panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Yusuf Khudori Tekarjo, ingkang satu kita takzimi, ingkang kita ajeng-ajeng barokah manfaat ilmu soho doanipun al mukarram Bapak Kiai Haji Istakhori, sesepuh kita wontenipun Nahdlatul Ulama Ranting Kembang Sari, al mukarram Bapak Kiai Haji Sujari ugi minangka sesepuh wontenipun Nahdlatul Ulama Ranting Kembang Sari, lan sedaya jajaran kepengurusanipun ingkang tansah kula hormati, ingkang kula mulyakaken, ibu-ibu muslimat adalah ibu-ibu fatayat, ansor bangser sedoyo ingkang tansah kula hormati, ingkang kula muliakan, tamu undangan, hadirin awal hadirat rahimakumullah. Mboten kata lupen dumateng aparat pemerintah, Kapolsek dan Ramil saking Kecamatan Kandangan, ugi ingkang tansah kula mulyakaken linangkung dhateng Bapak Kepala Desa lan sajaranipun ugi ingkang tansah kula mulyakaken. Semoga kita sareng-sareng inggahaken raos puji dala syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten ing kaludangan sonten menika sarang-sarang kita kempal, kita manunggal, sarang-sarang kita melaksanakan setunggalipun acara haflah halal bihalal NU Muslimat Fatayat Angsor Bangser Ranting Kembang Sari, kanthi pinaringan kawilujengan gagas kesarasan tan mangge setunggalipun alangan. Mugi-mugi kempal kita sedaya tansah kacatet dados ngamal hasanah dunya lan akhiratipun, amin Allahumma amin. Salawat salam mugi tansah kunjuk dateng panutan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang sanget kita rantos, kita tenggo munggah syafaatipun, pertolonganipun minat dari dunia ilat dari akhirah, amin Allahumma amin. Poro bapak dalah poro rawuh, hadirin awal hadirat, muslimin awal muslimat rahimakumullah, derek cuman toko matur dateng arso panjenengan sedaya minangkani atur saking mewakili sedaya adok kepengurusan wontenipun Nahdlatul Ulama Ranting Kembang Sari, hingga engkau sepisan ngaturaken gunging mawewu matur nuwun atas kesatuanipun, kekompakanipun, kerahuanipun panjenengan sedaya kanthi kairing marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum. Ingkang salajengipun minangka mewakili atur saking sedaya adok kepengurusan Nahdlatul Ulama Ranting Kembang Sari, ngaturaken gunging mawewu matur nuwun
khususipun dateng warga masyarakat Dusun Pejaten ingkang sampun nglonggaraken wekdal materi sedaya punapa ingkang sampun dipun caosaken dateng kita sedaya. Pramila saking menika kanthi demi pelaksanaanipun haflah halal bihalal ranting NU Kembang Sari menika. Pramila saking kapengurusan NU mboten saged atur piwales menapa-menapa namung saged ngaturaken jazakumullah khairal jaza jazaan kasiron. Mugi-mugi estu yang sama kek kanthi piwales saking Allah Subhanahu wa taala dasosaken sababiah sedaya tansah pinaringan barokah saking Allah taala. Amin Allahumma amin. Ingkang jangkep selajengipun nyikat wekdal bilih kados biasanipun awet wontenipun halal bihalal secara bergiliran setiap dusun menika alhamdulillah wonten ing saat menika wonten ing dusun menika Pejaten sampun katiti ingkang kaping songo. Allahumma amin. Kula raosaken kula tingali mboten saya mlosot bahkan saya meningkat. Amin Allahumma. Pramila saking menika mboten sanes ugi ngaturaken gunging mawewu matur nuwun dhateng para bapak dalah para rawuh sedaya monggo sarang-sarang pun kita tingkataken ubudiah kita lan ugi setiap wontenipun acara halal bihalal NU menika ugi atur utawi santunan dateng putra utawi putri ingkang temriku niku layak dipun paringi. Pramila saking menika ing samangke leres badhe kula waosaken ing samangke kasuwun lari utawi putra utawi putri menika samangke kasuwun minggah wonten ing panggung. Dene jumlahipun wonten ing dusun menika Pejaten menika wonten 8. Ingkang angka setunggal inggih menika Abri Siantoni binti utawi putra saking Ibu Jumini. Lajeng nomor kali inggih menika Safitri Vila Indarti putri saking Bapak Amin. Ingkang nomor 3 inggih menika Muhammad Rosid Maulana putra saking Bapak Fahrodin. Lajeng ingkang angka sekawan inggih menika Rahma Ayu Sarifa putri saking Bapak Subandi. Dene ingkang angka gangsal inggih menika Nafisa Intan Ariani putri saking Ibu Duyanti. Ingkang nomor 6 inggih menika Nabila putri saking Ibu Munarti. Ingkang nomor 7 inggih menika Bagas Adi Saputra putra saking Bapak Pawit. Ingkang nomor 8 inggih menika Rizka Dwi Wulandari putri saking Bapak Kuwato. Nami-nami ingkang kasebat sumangga kasuwun minggah wonten ing panggung ingkang saperlu badhe pun paringi sekedhik minangka kangge tumbah jajan mboten mawon nggih. Sumangga. Dumateng Bapak Mukarom kasuwun menyerahkan wontenipun santunan.